Modar malah. Gong. Ngantel jasmu ya. Ora kok. Kuwi ngopo ya, Gong kok matane abang. Mendem ya. Oh, ayo mulane. Aku nek ora ngene iki ra wani, Tru. Ngombe apa ya? Spiritus. Wis ana saiki ora ana golek minuman ora ana. Spiritus tak kaki Coca-Cola ombe. Dilalani. Waduh. Payah kowe. Kok kene, Tru? Iso kan leren ngono. Wong arep perang kok dadak gedhekke ati ngono kuwi ora entuk kon gedhekke ati. Oh, kapokmu kapan kowe? Ayo. Haji kok. Ngopo kok malah muring-muring dhewe? Asma lasirun mah mlaku-mlaku. Lasirun iki sapa? Tukang eson. Ora tungguson mah mlaku-mlaku ndasa asikanan. Oi, sapa-sapa kok? Asma. Tenan. Ayo kesel yo. Dadak ombeni barang ping arep perang karo Karto Marwo dadak perno-perno. Ora sampeyan mlak trajangi dhewe le. Oke. Hati-hati ya, Tru. Ana kira-kira alah ngomong aku sae. Oh iya. Ana ngene ya. Ora ati harus iso. Ah iya. Wis ora pandang brutu apa? Pandang brutu. Pandang bulu. Aduh, mumet tenan aku, Tru. Ya wis ora usah maju, tak maju. Soalnya aku nek konangan mah tak keplak yo kok. Wong luhur ape kok dienggo. Ulung sawangan. Sawangan aku. Ora dari namane, Tru. Ngono ae dari namane. Ya wis ngono ae dangdut wae ning kene rasa perang. Nandang. Ya. Haji kerau ditinggal dhewe. Awar turu ning pangkone sindan-sindanan. Petro. Nggih. Oh diar. Rono ketemu Durna, rene ketemu Sinuwun Mandura. Petro kantong polo. Gawe geger negara Ngastra, menungsa wokan, glandang ning kono. Kelungkung. Ngopo to Mas Rono ora mari-mari adus kono. Tak gebyuri ndasku, Tru. Sapa itu? Dursasana. Udu. Ngawur. Sinuwun Mandura ngono. Hah? Sinuwun Mandura. Wah, mati. Gong. Sinuwun Mandura iki Sinuwun Mandura. Hah? Sinuwun Mandura. Asem iki krungu Karto Marma. Wow, selip kupinge ora. Sinuwun Mandura to? Mati awake dhewe. Hah? Mati. Kok iso? Durna saka kono, Sinuwun Mandura saka kene. Kono Cundamane kene Nenggala. Waduh. Iya, Tru. Ayo sembuh. Pasrah wae. Ngopo e Gong kowe iki? Nganggo keyboard. Kuwi lagu apa kuwi? Ratapan anak tiri. Sedih ta, Tru? Iki nggo ngiringi awake dhewe modar. Oh. Betapa mujur nasibku. Malang, aku seneng mujur. Malang ya ora kena. Sampai nek mujur lambemu lah. Petro, nun.
wonten dawuh nggih. Menika kadidene sowanipun Panakawan Petruk. Ingkang sowan wonten negari Ngastina. Lah iki kok malah ngane-anehi Kakang Durna. Pripun Dewate? Petruk kalian Bagong sowan wonten negari Ngastina. Oh, dasare wong ora duwe. Dasare wong sekeng, wong melarat. Saura-urane nuwun sewu nggih, Petruk sowan menika mboten badhe geseh, tertentu namung nyuwun paring-paring. Lajeng kaparingana, Petruk, kowe butuh apa? Mangke menawi Petruk lajeng matur tumuli kaparingana. Dana Prabaya butuhmu pira? Yen kowe butuh sumbangan, sumbanganmu kowe njaluk apa? Terus diwenehi, terus kon lunga. Mboten pantes menawi ngatasipun menika Datulaya papanipun para her-her, papanipun para luhur, papanipun para pinulya kok ming dienggo drajikan kere-kere kados ngaten menika. Piye, Gong? Santai. Rasa kesusu. Apa awake dhewe iki wis wangun dadi wong ngemis lho. Ketoke wangun. Dengkulmu ya ora. Lah iki sowan kok tiba-tiba Begawan Durna kok ngendikane kaya ngono. Durna iki suarane atos, Tru. Rasa tok gagas, wis santai wae. Wis gak matur apa perlune. Tru, wonten dawuh sinuwun. Padhararja sak praptamu. Tansah pinanganing kawidadane ring sambi kala bekti kula kunjuk sinuwun. Ndak tumpuk pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jiman paripin dayana ning kasantosan. Petruk padha slamet sak praptamu. Rekana pati senggone wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Petruk. Tak tampa pangestuku tampanana. Panakawan Bagong Padhararja sak praptamu. Berkahipun sinuwun Prabu Duryudana wilujeng sowan kula. Bekti kula kunjuk sinuwun. Iya, Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Bagong padha slamet sak praptamu. Pangestunipun Rekyana Patih Sengkuni wilujeng bekti kula kunjuk Rekyana Patih. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Oh, Petruk kantong bolong padha slamet sak praptamu. Slamet ora peduli apa kowe. Lho. Kok maksudmu kaya ngono? Apa kowe ora nyawang to Begawan Durna kuwi suwijining brahmananing Narendra? Aku ki piyayi kowe dibagekke kok. Ucapmu sapenake dhewe. Napa pun pantes nek wong kaya kula niku sowan ratu kok menganane ming ngemis. Kula tak takon karo sampeyan. Apa Petruk iku ndang nang nggone sowan piyayi luhur, apa kondang Petruk ki nek sowan wong duwe ming arep jejaluk? Apa kondange kaya ngono? Mestine kaya ngono kuwi. Wong ora duwe ki nek sowan karo wong duwe mesti ming arep jejaluk. Ning Petruk ora kaya ngono kuwi. Alah, ora usah dadak silak karo atimu. Nek pancen arep jaluk-jaluk kok. Nuwun sewu, Mbah. Sampeyan niku senengane ngendak karo gunaning jalma, senengane sampeyan niku ngidak karo sak pepadane. Kula ora seneng nek carane kaya ngono kuwi. Mula nek sampeyan mbageke kula, nuwun sewu nek kula ora wangsulan mergo sowan kula Petruk niku apik-apik kok teng mriki ming mangsuwarani elek, dadi atine Petruk mangkel karo sampeyan. Lho, nek mangkel karo ngapa kowe? Kowe nek mangkel karo ngapa? Ki ana pendhita aplotroke kathoke tenan lho. Truk, sing sabar. Aku ora omong to. Biasane sing ora sabar iki aku ning aku saiki sabar. Oh, kok iso sabar? Mangan ayam goreng. Oh ayo. Aku saiki wis iso sabar. Ditampa pangestunipun Pandurna wilujeng bekti kula kunjuk. Tak tampa pangestu tampanana. Nggih. Rada mangkel sajae. Bagong Padhararja. Pangestunipun Begawan Durna Sang Maha Pandhita wilujeng bekti kula kunjuk Penemban. Oh iya tak tampa. Pangestuku tampanana. Lah kaya ngene iki lho. Wong ora tau getan aten, ora tau neson. Selagine kowe iki luwih tuwa tinimbang Bagong kok kowe iki gampang murup atimu. Bagong iki malah saiki sabar. Bagong iki malah saiki atine ketok nek gedhe. Ditimbali kaya ngono ya wangsulane apik. Terus, ora nesu, ora, wis tak sabarke kok, Gong. Pangestunipun Penemban Durna wilujeng bekti kula kunjuk Penemban. Ah iya tak tampa. Pangestuku tampanana ya, Bagong. Nggih. Mergi nang nganti kula wani karo sampeyan. Sampeyan niku arepa pendhita balane kewan-kewan. Hus. Kok balane kewan-kewan? Nyatane sampeyan ngepek kewan, ora ngepek menungsa. Loh, iki ketoke alus ning saya atos iki. Oh, ketoke kepenak suarane ning saya ora kepenak.
Bagong aja ngrembug perkara kaya ngono. Sing apik ya Bagong, sing sabar, sing ikhlas. Nggih. Ponokan Petruk, wonten dawuh sinuwun. Sawise satata. Nggih. Ana wigati apa? Mula kangge matur marang panjenengan ingsun. Sepisan ngaturaken sembah pangabekti, ndungkap angka kalih. Sowan kula menika dipun utus pepunden kula inggih menika Ndara Abimanyu. Abimanyu anakku, nggih. Ya kene Abimanyu utusan nglawan sira Ponokan Petruk. Mugi andadosna ing kawuningan Ndara Abimanyu menika pendak dinten muwun. Krana kacariyos sampun wonten 3 jandra ingkang lengganing dinten sakmangke menika pepunden kula Pandhawa 5 cacahe menika nilar negari Ngamarta mboten dipun mangertosi wonten pundi papan lenggahipun. Lah niki andadosaken sungkawaning kalih para putra klebet Ndara Abimanyu. Monggo mboten dipun mangertosi wonten pundi lenggahipun para Pandhawa. Ora ana baban ingkang menga, andha ingkang sumendhe, banon kang tinumpuk mboten wonten. Malah sampun boten kirang-kirang Ndara Abimanyu menika nyuwun priksa yanging sabdawarga ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambah utawa madosi wonten pundi lenggahipun para Pandhawa nanging gagar wigar tenantuk karya. Tumuli nalika semanten petang-petangan kali kula diitung-itung sapa pendhita sing urung disuwuni prisa. Lah kok magragap Ndara Abimanyu paring dawuh Petruk kowe sowan ning Sukalima. Gandeng Kanjeng Rama Kanjeng Wanjadipati kuwi duwe guru sing banget dibekteni. Mula nyuwun prisa karo Eyang Penemban Durna Pandhawa nilar praja kuwi lenggahe nang ngendi. Nek panjenengan nuduhake matur nuwun, nek ora wis mangsa Baranga Petruk klepat kula nilar Tanjung Anom nganti kalih Bagong sowan teng negara Ngastina. Dados wigatosipun kula menika mboten gadhahi wigatos kaliyan Sinuhun Prabu Duryudana. Nanging nuwun sewu, kula sowan mriki menika betah Begawan Durna. Mergi kala wau kula jujuk wonten ing Sukalima menika suwung. Mboten wonten tiyang babar blas, lawange gembokan. Dumunten wonten cantrik sing matur kali kula nek Begawan Durna sowan teng Ngastina. Wes kula jujuk sowan mriki. Nuwun pangapunten nggih sinuwun. Sowan kula wonten sanipun Sin Prabu Duryudana menika mboten betah kaliyan panjenengan ning kula badhe nyuwun ngampil Begawan Durna mboten ketang namung sekedhap kemawon. Badhe kula suwuni prisa wonten pundi lenggahipun para Pandhawa dinten sakmangke menika. Nek Begawan Durna saged ngaturaken kula akoni nek pendhita pancen kondang monyor-monyor pendhita kalukengrat wasis wasiteng ngesi. Ning nek Begawan Durna ora iso ngaturaken wonten pundi lenggahipun para Pandhawa pun sarembug kalih Bagong wiwit dinten menika Durna kudu minggat saka Ngastina. Pun ngoten mawon matur kula menawi wonten lepatipun nyuwun pangapunten 1000 lepat nyuwun pangaksama. Oh Durna wonten dawuh Ger. Petruk matur kados mekaten. Bapak Durna sampun tanggap kula semanggaken kula caosipun Bawasesa. Petruk pripun Mbah? Kowe butuh karo aku to Panakawan? Nggih. Bakal takon apa? Mbok penak jagongan niku adu arep ora kok ungkur-ungkuran ndak ora kepenak li dirasake. Oh iya aku tak maju. Nuwun sewu keparengaken kula majeng nggih. Kula semanggaken Bawa Durna. Durna ina panalingane rala majaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Aneng merang Bratayuda. Petruk, pripun, Mbah? Kowe butuh takon karo aku? Nggih. Takon apa? Kacariyos Pandhawa menika sampun 3 candra nilar negari Ngamarta. Dadosaken susah penggalipun Ndara Abimanyu, kula nyuwun dawuh. Menawi Penemban Durna menika pandhita ingkang pinter saestu lan ngertos sadurunge winarah, kula ajeng nyuwun priksa. Pandhawa niku lenggahi teng pundi saniki tasih sugeng napa sampun boten wonten Bapa Penemban Durna utawa Eyang Penemban Durna kula aturi paring dawuh simbah pendhita kula aturi paring dawuh Pandhawa saniki teng pundi nek pun kecetha keterangane ajeng kula jujuk papan lenggahi para Pandhawa ajeng kula jak bali teng negara Ngamarta kula kanthi kondur wonten negari Ngamarta gandhak plekundung swalu gembol sumarante hawala
Petro? Pripun? Wis pirang-pirang dina iki tak arep-arep kok ora ana wong takon tentang Pandhawa. Lah kok dadi kowe tekono ing kene? Kowe takon Pandhawa lungane menyang endi? Kepasang Yogya katuju ing Nginu. Aku nek kowe takon karo Begawan Durna, kuwi wis pas, kuwi wis mathok, kuwi wis dadi niatku bakal nuduhake menyang endi dununge para Pandhawa. Alhamdulillah, Gong. Begawan Durna ngerti. Pandhawa lenggahane endi? Wis gak ditakoni ae gak dijuk. Pandhawa gejak kondur terus. Nah, nek kira-kira Begawan Durna ngapusi, ora sampe melu pacule sirahe kok. Kok njuruk tegel pacule semen. Lah piye nek pendhita apus-apus sih arep ngopo? Urip ya mung ngapusi kono kene. Allah modar malah wis ora kokean omongan. Sabar ya Bagong, sabar. Pacule urung ana. Ha mengko aku gawa. Aku dadi sakepenamu kowe. teng pundi? Petro, Nun. kok sik aku tak takon karo kowe. Dasarmu apa nek aku ora ngerti kok kowe arep nunduk karo Begawan Durna? Durna kon minggat saka negara Ngastina kuwi dasarmu apa? Kowe iki mung gedibal. Kowe iki mung ponokawan kok nglungake Brahmana kaya aku. Dhuwur derajatku nang negara Ngastina. Dhuwur derajate sampeyan nang negara Ngastina ning sampeyan ora duwe hak kewajiban tumrap negara Ngastina. Lho, kok iso kaya kandha kaya mangkono? Lah nggih. Dasarmu apa? Dasar kula melu duweni negara Ngastina. Sina Prabu Duryudana menika mung ratu wakil. Niku ora duwe hak tumrap negara Ngastina. Sing duwe hak tumrap negara Ngastina menika para Pandhawa. Monggo Pandhawa niku momongan kula. Tur upama ditelusur babakan sejarah. Petruk niku ngewangi udak-udak. Petruk niku ngewangi gotong semen mikul wedi jaman bangun negara Ngastina. Mula nek kula niku nundung sapa wae teng saking negara Ngastina sing ora duwe hak tumrap kewajiban negara Ngastina kula sah entuk. Ngoten. Kaya sampeyan niku nek Ngastina dilenggahi pendhita sing ora ana nyatane sing putih ping serban karo ketune ning atine kuning jerone ndok bosok kula ora trima. Lha wong sampeyan minggat sing mriki. Ha to, Gong? Cocok. Ora minggat yo gajuli ya, Tru. Sabar, Gong. Aku sabar kok, Tru. Ya. Ora sak gampang nesu ora. Maton to dasar kula. Dadi arep sapriki niku sing dadi lenggah dampar Prabu Duryudana ning Petruk duwe wenang tumrap negara Ngastina. Kula sing bangun Datulaya, kula sing ngewangi udak-udak, kula sing ngewangi gotong bata, kula sing ngewangi makani para pekerja-pekerjane kula niku ya duwe andil tumrap negara Ngastina. Dadi aja dimengke. Sing duweni Ngastina niku mung para-para pengarep-pengarep boten. Pengarep niku duwe pikiran ning sik temandang ora ana apa arep dicor nganggo pikiran. Pikir, Mbah. Badan semanten ugi sing mikir ora ana nek ana sing tukang nyambut gawe ya ora mlaku. Mula loro-loro niki dadi siji. Aja diya diniya nek ora ana aku, ora bakal dadi kaya ngene. Sakniki tembung kaya ngono disingkirke. Niku tembung sing mikolehake awake dhewe, tembung sing gumendhung mergo awake dhewe. Aja ana aku. Niku pun mboten jalan, sakmenika pun mboten jalan. Sakmeniki manungsa niku kedunungan pikiran, kedunungan ati, kedunungan rasa. Nek gelem gumregah ngumrembihake tangan jangkake suku pikire gelem diolah niku napa-napa bakal kelakon mung kari gelem apa ora tembunge keset apa ora nek keset ya dadi wong rekoso nek ora mesti entuk dalan rejeki niku tumrap kula ngoten diar Petro iso dadi moden ya Tru nek mejang gleling ya Petro ki tur kenyataan kuwi ora mung omongan tok. Dadi nek sampeyan ora iso ngandhake ndara-ndara kula Pandhawa, tenan, kula ora mung ngomong goro. Kula ken lunga sing mriki. Kula ken ngangkati sandangan sampeyan lemari-lemari kula ken ngangkati tumpake gerobak terus minggat nduh teng pundi sampeyan papan pernai. Nek aku lunga mesti digoleki para Pandhawa. Kula sing matur. Nek Durna wis lunga, kowe mesti didukani karo para Pandhawa. Nuwun sewu, Pandhawa ki arep juragan kula, kali kula wedi. Kali kula ngitung. Mergo apa? Pandhawa ki niteni karo kabecikane wong liya. Ngoten. Pandhawa ki niteni karo dharma bektine batur-batur kaya kula niki. Pandhawa niku ora tau lali karo dharma bektine kaya kula. Mula arep kula niku ora sowan mbok suwene 7 taun. Nek kula tiba-tiba sowan ta negara Ngamarta, dirangkul karo para Pandhawa. Petruk tanpa kowe aku ora iso kaya ngene. Petruk tanpa kowe Pandhawa ora kaya ngene kahanane. Niku lho,
apik-apike bebudene para Pandhawa. Mongko wong kaya ngoten niku angel golek-golekane angel. Ngoten. Dadi kula suwun sampeyan niku nek umpama dadi piyayi ya ngelinga karo labuhane para kawula-kawula, ngelinga karo labuhane karo wong-wong cilik. Nggih, aja sak kepenake dhewe. Ngoten. Petro, nun. Barang kowe kandha kaya mengkono aku pengen jujur karo kowe. Jujur napa? Blaku tang terus terang aku ora ngerti Pandhawa endi. Lah kok wau muni ngerti, aku mamang kepengin nutup-nutupi. Neng barang kowe ngandhake kaya ngono kok terus luwe becik aku jujur karo kowe ning nuwun sewu nek kowe ngelungake aku ora gelem. Lah nek ngoten kula peksa. Lah nek kowe maksa karo aku, tegese kowe ngejak sulaya karo Begawan Durna. Kula sulaya karo sapa-sapa ora wedi waton kula menika bener. Ngoten. Nek pancen sampeyan ngejak sulaya karo Petruk, sampeyan ora gelem lunga saka negara Ngastina, mergo iso ndikake Pandhawa lungane nendi? Lah nuwun sewu, teng pundi pampane wong neter Katidayan. Lho. Paningan karo Begawan Durna sing kula wedeni apa mau metu jaba, Petruk, kowe metu njaba dhisik sampurna ning masalakan. Aku meneh keterangan karo kowe. Janji goro ditenono. Oh, ana pendhita tak ileng-ileng kane. sahabat kula sempat kriwikan dadi kerojokan geguyon dadi tangisan. Upami mekaten malam menika tumrap kula Kamasang Yogya katuju ing nginu. Liripun kados pundi Paduka paring dawuh mekaten. Lho, Petra kaliyan Bagong menika awon tanpa warni menika kegiatanipun para Pandhawa. Kula sampun matur menawi Pandhawa menika kinayoman piyai kalih nggih menika pun Kresna kaliyan pun Semar. Monggo Semar menika kagungan putra 3, Gareng, Petruk, Bagong. Nger menawi badhe nyerahken Semar kedahipun dipun ginakaken srana ingkang alus jaranipun. Anake dipateni sik. Mengkene anake dipateni Semar nelongso. Menawi Semar nelongso piyambakipun tentu sakit. Kembange wong sakit menika pecah. Semar pecah kantun mejahi Natandrawati, Natandra mati kantun mejahi para Pandhawa. Lho, menapa mboten jenius? Sampeyan niku omonge kaya sak kepenake dhewe lho. Menika ngaten ya Adipati? Nggih, Paman Arya. Wonten dawuh ketapne para Sata Kurawa. Petruk dibondo tangane kerincung sikile. Gedene pateni nek negara Ngastina. Lah rak malah goleke gaweyan to Kakang Duna. Sago napa mboten? Sago. Nek sago diketapke. Oh inggih ngestaken dawuh. Bapak Daryo cekul rajan keputra putri Megati Cimadong dawuh man kepipun kabali. Wonten pawastos napa kula Cimadong dawuh man.
Kula pun Citraksi nyanyadong dauman pripun kabare wonten Papa Pari damel menapa man kuku kula ngangolongaken jangga nilingaken karna mama papa Mas Tuti dawuh timbalanipun Paman Harya Sengkuni Dursasana lho Kartomarma Asatama Surtayu Citraksa Citraksi Durmagati Durgempa Dursasena kabeh wae para sata Kurawa lho iki ngene ya Le rembugan jroning pasewakan ora ana kejaba mung kepengin gawe srana patine para Pandhawa nanging durung rampung gone padha rembugan babak angalyani jujul lan usuli sowane Petruk kantong bolong ngandhakake ento Pandhawa ninggal praja Ngamarta monggo wis sawetara wektu Udakara wis sak telung candra rekake takon ngalawan Penemban Durna nanging malah dawi gegeran mula kang sangka kuwi Dursasana kabeh Kurawa diketapake budal lumarap golek menyang didununge Petruk lan Bagong ketemu bondo tangane kerincung sikile leboke pakun jaran gedhe-gedhene dipateni ya kulup Dursasana walah nggih man mboten ken kandru sulun ayo nderek udu napa sing didhawuhke pawon lamun sendika ngestakaken dawuh mangkata dina iki lho nggih ngestakaken dawuh Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ronangkono magawe kelari rawang Petruk Ndara Surtayu ya enten apa Gusti kula entosi Didi Kurawa sing kula tenteni sanes para sata Kurawa ning Begawan Durna sing kula suwune priksa teng pundi lenggahing pundhing kula Pandhawa ingkang sampun sawetawis wekdal nilar praja Ngamarta Petruk nun Blokasuta wae Begawan Durna bapa Penemban Durna ora priksa menyang ndi lenggahing para Pandhawa
Mulih kowe takon karo Bapak Penemban Durna, aku sing bakal meni wangsulan karo kowe. Lajenganipun sinuwun utawa Penemban Durna pun tetela wis cetha nek ora ngerti, ya pancen ora prisa. Lah nek ngoten gampang mawon nek pancen ora ngerti ya Penemban Durna lunga saka negara Ngastina. Lah terus sampeyan rawuh mriki wigatosipun aku didhawuhi dening Paman Sengkuni kene nyekel karo kowe. Nyekel napane? Lho, awakmu iki. Kersane tak bondo tak krincung sing kaleboke pakunjaran. Gedhe-gedhe kok tak pateni Petruk. Kagat risang kapirang uri nangkul kinempit kempit dosang regnaning bawana welasa ora ngerti sangkan marane lha kok malah Petruk tekan negara Ngastina kok kaya arep dikrenah patine mula rasa dadak kowe bangga rasa dadak kowe selak ulungna tanganmu tak bondo tak krincung sing bagi pakunjaran. Mas nek pancen sampeyan aja mateni karo Petruk monggo ning carane sapi mang jagal sik nek wis kula ambruk ora duwe daya mang pateni kula manut wani karo Surtayu sing tak wedeni awam kowe biyen tekan saniki kula mboten wedi karo sampeyan pecah diadamu sirna Margolayu mang maju mriki jajal-jajalan karo Petruk minggir kok ya
jajalan Petruk ngobrak-abrik para Sata Kurawa. Iki malah sing ketok Bagong. Iki Petruk ngejak aku, Mas. Nek aku ora tumandang karya, nek aku ora nyambut gawe dikira aku ora ngewahi karo Petruk. Lho, wani karo Kartomarma. Aja kok ming Kartomarma. Karto ndelosor aku kan. Wih, iki merganing patimu sirna dening aku. Ayo, panggau tak ayoni. Kene marganing patimu. Singalena Praping Lalis, lakon dadi penjangkamu. Iki merganing. Iki lare wiwit sok kapan? Kok ming ngono-ngono wae. Mati dening aku. Nggo gaceng sirahmu wae mo karo Marmo. Gong. Ngantel jasmu ya. Ora kok. Kuwi ngopo ya, Gong, kok matane abang. Mendem ya. Oh, ayo mulane. Aku nek ora ngene iki ra wani ya, Truk. Ngombe apa ya? Spiritus. Wis saiki ora ana golek minuman ora ana. Spiritus tak kake Coca-Cola ombe. Dilelenen iki. Waduh. Payah kowe. Kok kene, Truk? Iso kan leren ngono. Wong arep perang kok dadak gedhekke ati ngono kuwi ora entuk kon gedhekke ati. Oh, kapokmu kapan kowe? Ayo. Haji kono. Ngopo kok malah muring-muring dhewe? Asma lasirun mah mlaku-mlaku. Lasirun iki sapa? Tukang eson. Ora tunggu son mah mlaku-mlaku ndasa asikanan. Kowe sapa-sapa kok? Asma. Tenan. Tenan. Ayo kesel yo. Dadak ombeni barang ping arep perang Karto Marwa dadak werna-werna. Ora sampe mlak trajangi dhewe le. Oke. Hati-hati ya, Tru. Ana kira-kira wae alah ngomong aku sae. Oh iya. Ana ngene ya.
Rati harus so. Ah iya. Ora pandang brutu Apa? Pandang brutu. Pandang bulu. Aduh, ngotenan aku, Tru. Ya ora usah maju, tak maju. Sone aku nek konangan mah tak keplak yo, Gong. Wong lu rapi kok dienggo. Ulung sawangan aku. Ora ndane nak bane, Tru. Ngono ae ndane nak bane. Ya wis ngono dangdut wae ning kene rasa perang. Nandang. Ya. Ajiker aku ditinggal dhewe. Awar turu ning pangkone sinden-sindenan. Njur sapenake dhewe ora. Arep ngusah-ngusah ning kono. Ben awak pengen. Ya ya wis. Lah trajange dhewe le. Heeh. Hati-hati ya, Tru. Ya. Jah kula man. Petruk seprika-sepriki mboten sesuda kekuatane. Ning malah saya mempenge mboten kanten-kanten kula semanggaken. Kowe iki pangeran pati kok kalah karo Panakawan. Nyatane kawon diwul menapa-menapa kawon yo kalah ora sedak kowe omong. Wah, edian. Bagong perang kali kula. Bagonge mungsuh Kartomarma nggih. Tandange ngawur. Wah, wis sajake kaya wong pinter pencak ngene. Wah, kok rusuk kula mboten wantun musuh Bagong kula semanggaken. Jengklit barang sapenake dhewe. Lah dalala sapa sing urung maju iki sing arep maju? Swatama wonten dawuh. Maju le. Nggih, ngestaken dawuh Petruk. Mboten manut lan kula ajar. Wis sakarepmu pateni ya kena iki. Arep menang karo Kartomarma, menang karo Raden Surtayu, musuh Swatama entuk musuh kowe. Ayo walesan. Petruk kowe diantemi kok meneng wae mlirik matamu. Kowe menungso apa kowe? Kowe panjenengan apa? Lah kok dadi kowe meneng wae. Ayo Gage. Ayo walesan. Kowe ngece karo. Kowe ngino karo. Dume tak antem ora apa-apa, matamu mlirik. Anggemu aku ki anak pendhita, kowe mung anak batur. Diantem kok ora apa-apa malah mencicil mripate. Anggemu apa? Ayo, kowe malah suaraku. Tuprok. Rasa melu-melu. Aku gumae terus. Sok melu-melu togong ngene. Tuprok. Kowe diantung kok malah hahi-heh. Kowe malso kowe. Malso. Tuprok. Kowe anggap apa kowe? Ora sembrono kaya ngono. Aku ki anak pendhita
Lah kok dadi koyo diantem kok ingahi. Tubrok das matos. Iki diantem kok malah ingahi. Eso, kowe ngecek. Lho. Iki ngapa iki? Prajurit maju, ora katon tatu kok mundur nangis. Man, Ngapa? ati kula sakit, Man. Gak lara kenapa? Manah kula sakit. Petruk kula jotosi. Lah iya, aku ya weruh. Nggih, Man. Petruk kula antemi sak manut karo karep kula sak mempeng-mempeng kula. Kula ken males ora gelem males ning matane mejejel. Bareng gelem males niku mboten ngantem. Piye? Ngenten iki, Man. Terus cangkeme ngenten iki. Terus sikile tuprok. Wonten niku, Man. Niku bola-bali niku suwe-suwe tak rasake ati kula saya lara. Saya lara terus kula nangis. Adik anakku ngger satama. Pulo-pulo bejamu dadi 20. Mula ya Petruk ki ngerti sejarahmu. Dikon bales ora bales ning malah ngono kuwi. Niku artine napa, Pak? Teng ati kula kok loro banget. Kuwi tegese Petruk ki ngece karo kowe. Lho, ngece bab napa? Ngece nek kowe kuwi anak jaran. Paman ampun clumetan. Kula niki anak pendhita, ibu kula widodari. Widodari ning keleke papat. Kok keleke papat? Sikile papat. Mbokmu kuwi jaran. Man. Ngono patih tak jotosi tenan. Ibu kula niku widodari. Widodari ning biyen jaran. Jaman di ngono bapakmu kuwi wujude jaran. Napa nggih? Beda mongi kok. Mula kowe sikilmu duwe tlacak kaya ngono, rambutmu kaya suri merga kowe padutan karo jaran. Aja kuwatir iki dilongkas ana Bupati Kap. Kowe melu ora? Bupati Kap napa? Lho balapan jaran. Kowe ra ya iso mlayu to engko Paman Lonto tak ajar tenan. Lara atiku. Monggo Kanjeng Rama niku crita kali kula nek bojone niku garwane niku ibu kula niku widodari. Widodari ning doyan suket ateges jaran. Edian. Biyen ning lakoni pripun nggih, Man? Lah ya mbok. Aku ya ora ngerti kaya. Wong bapakmu ki ngledhike ra jamak-jamak. Napa riyen niku derek ngenten wong? Ya nah. Ning bapakmu ki mbok menawa pas bingung. Usah-usah nglakon. Lara atiku. Dene ana ning pertapan kondange pendhita garwane widodari. Jebul ming tukang narik andong. Aya kuwi. Bahas apa iki? Bahas apa? Mboten bahas napa-napa mung genahke kok. Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Lah nggih wong tuwa, semene bocah entek-entekke kempongan. Ngerti sotoma niku bocah ora ngerti, ora ndunung kok mang dunung-dunungke. Ngerti sotoma niku ora weruh karo kanan senyatane kok mang weruh-weruhke. Sampeyan seneng nek kula kepirangan? Ha. Sampeyan bunga nek kula isin. Iya. Endah-endah nek patih sengkuni. Ngerti kancane wirang malah dipirang-pirangke, malah digejek-gejekke. Petro kantong balong. Kowe aja ngino araku. Aja ngecek karo sotoma. Ayo.
Begawan Durna tandingan legane atiku. Ah, kok iso menang karo Begawan Durna? Bumi langit tangkep Petra kandang bolong. Tuprok, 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 tuprok. Kono guyu kono. Bahagia. Hah? Sukacita kowe. Nek ana wong kepirangan kok senenge ra jama-jama penyakit ora. Ayo Petra. Adu antos sing balung mleting kulit. Yen perlu kowe nggawa pusaka. Pusaka apa? Aku ora bakal wedi. Ayo ponakan, masuk lekane atiku. Tuprok, tuprok, tuprok. Tuprok, tuprok, tuprok. Bakal meteng. Tuprok. Tuprok. Isih meteng. Tolong rungokno. Wong mumet sirahe kok ya dadak melu ngecil. Oh, pancen penyakit kabeh. Petra ya penyakit, Bagong ya penyakit, gugu karepe dhewe. Iya. Cobrok. Cobrok. Yuk. Halo. Ditirokke nek jarane jengking. Jengking dasmu kuwi. Penyakit ora. Oh, senengane kok ngece arek. Ya Petra. Kowe ngejak apa? Kuat nadai Kyai Cunda maneh. Oh, nglakon meguru karo kowe. 20 tahun keparat. Tuprok, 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 tuprok. Dobrak, dobrak. Toprak, toprak, toprak. Siamene malah ngejak setar balapan jaran. Aku ki gumun karo Petra ki biyen sik ngabari sapa ya. Kok iso ngerti ponokawan mongko ora ngerti jaman nom-nomane Kakang Prembandurna. Iya. Oh, pancen Perat. Ngece karo aku sengkuni Perat. Kose to. Sampeyan niku ece-eceran ya ece-eceran aja nyandak sak dhuwuring tenggak. Perot ya men. Wong sampeyan yo eleke kok dadak pendhita kok irunge kok manuk betet. Ya men, ini ora Perat cangkeme. Ini ora betet irunge. Ini ora Perat cangkeme. Betet. Perat. Betet. Perat. Betet. Bagong tak linggis dase tenan kok. Ora arti perkara kamu ni betet-betet dengkule atas ora. Lho, Bagong ngerti nek sampeyan niku pendhita kaya manuk betet. Ya betet sampeyan Perat. Betet. Perat, betet, Perat. Tetrat. Tetrat. Arat. Durung muni kok wis diwangsuli ora. Ah, men cepet-cepetan ora. Perat. Oh, cah adil kae. Nek mrene ngeje sampeyan, nek merono mece kula. Meneng mawon. Nggih, nggih. Diem. Nggih. Anggere sing ngece tendiangi sampean. Mboten, Mbak. Petra. Ayo. Mrene yo. Tantang ana betet. Aduh. Syukur. Ayo kowe ketuntu ora. Ora gelem mundur nang padukan kabetetan. Piye ya iki? Sik tak raup sik Depate. Nggih. Gak ketuntut terus ora. Nek sampean mboten raup, kula percaya, malah mangke sampean ming munamuni betet terus. Mergo sampean niku gampang eling-eling kata-kata sing pun mangucapke. Mergi nek mboten sampean mikir mboten dadosaken perot ing Menggar. Iki iso bebayani mergo nek sampean maju ora beto Kyai Perot. Aku kok ya iya ta iki. Ora raup. Sik ta, lagi kula nggih raup. Kula ya klera-kleru e. Ame raupe kok gentan sampeyan iku ngerti ora nek raup niki banyune betet banget. Lah. Sampeyan madiri kok mengke ndak ketularan leh kula Perot. Aduh. Ah, gugu karepe dhewe panas wae jajrat. Petra ketiban Kyai Cunda maneh ora jeblok ketemu aja tundang.
ngamuk tenan. Nggawa cundha manik. Murug mubiar kaya ngono kae. Gong, le, mlayu le, mulih ayo. Mati tenan ae. Petro. Nggih. Oh diar. Rono ketemu Durna, rene ketemu Sinuwun Mandura. Petro kantong bola. Gawe geger negara Ngastra, menungsa apa kan? Glandang ning kono. Kelungkung. Iku ngopo to Mas Rono ora mari-mari adus kono. Tak gebyuri ndas Putra. Sapa itu? Dursasana. Udu. Ngawur. Sinuwun Mandura ngono. Hah? Sinuwun Mandura. Wah, macet. Gong. Sinuwun Mandura iki Sinuwun Mandura. Hah? Sinuwun Mandura. Asem iki krungu Kartomarma. Wow, selip kupinge ora. Sinuwun Mandura to? Mati awake dhewe. Hah? Mati. Kok iso? Durna saka kono, Sinuwun Mandura saka kene. Kono cundha manik, kene Nenggala. Waduh. Iya, Tra. Ayo sembuh. Pasrah wae. Ngopo Gong kowe iki? Nganggo keyboard. Kuwi lagu apa kuwi? Ratapan anak tiri. Sedih ta, Tra? Iki nggo ngiringi awake dhewe modar. Oh. Betapa mujur nasibku. Malang, aku seneng mujur. Malang ya ora kena. Ampe nek mujur Lambemu lah. Petro, nun. Saka ndi kowe? sing Ngastina. Lho, ngopo Ngastina? Diutus Ndoro Abimanyu. Abimanyu aku ngutus karo kowe. Wis seru ya omongane, Tru. Cetha nesu iki. Dupandasmu kowe. Anggrana sedya nane tulung sawangen. Kudu kuwi. Iki pantai layar. Aku lagi nyiptake bedayane ora iso rampung tak pentaske ya, Tru. Iya. Ngopo Ngastina? Diutus Ndoro Abimanyu. Lah ya Abimanyu ngutus kowe ning Ngastina apa? Panjenengan boten prisa to? Ora. Ndara Pandhawa niku pun tigang candra kisah saking negari Ngamarta. Lho. Pandhawa sena 3 sasi nang saka negara Ngastina. Ngamarta? Nggih. Lah, kok aku ora krungu kabar? Mboten ngerti wong ya niku lelungan meneng-menengan kok. Iki wis ora tintrim ya, Gong. Atimu. Lagu opo? Lan atiku dadi siji, aku mentahimu. Mencintaimu cine aja dilangi. Blok ora. Lah terus nyuwun besok kali Begawan Durna. Lah ya terus diutus Ndoro Abimanyu kaya wis Begawan Durna Pandhawa teng pundi ning Begawan Durna mboten saged paring wangsulan. Malah kula dikeroyok Kurawa. lho. Malah kowe dikeroyok Kurawa. Nggih. Lah terus Dadi perang. Ning sepira to banggane para Kurawa, nyatane kula ya iso menang. lah kok kowe iso meneng kok mlayu-mlayu ki opo? Begawan Durna sajake ajeng mentala kali kula sinuwun. Mentala piye? Begawan Durna mentala kali kula dheweke nggawa cundha manik. Kula ajeng dipateni kalih Begawan Durna. Wah, panos maning cacalan sekretane bawana. Begawan Durna arep mentala mateni karo Petro kandhang bolong ora lumrah manusa iki. Oh setan kowe.
Gong, kowe iki ngopo to? Ora nyeneni kowe to? Ora. Wah, tak kira nyeneni kowe. Tiwas tak getak. Wah, ngilangi dramatik kowe cerai. Bagong ngopo? Bagong. Panjenengan nusun-nusun dikira ndukani kula, kali Bagong digetak. Wo, lah ngempatke karo lafale. Ora wete karo kalimate keparat. Nggih. Terus pripun? Minggiro Petro. Cundongane mungsuhe Nenggala. Lah, rame iki. Mereka anak Prabu Mandura. Nggih. Mliga Kyai Nenggala wonten menapa? Nggo ngembari wong tuwa sing kurang gawean nggawa pusaka tengah-tengah awan ngene iki arep ngopo? Arep ngopo sampean nggawa pusaka? Anu namung mlampah-mlampah nggih. Mlaku-mlaku pripun? Tange kelakone wong nggawa pusaka ping mlaku-mlaku karepe piye? Mesti ditamake wong. Iya, mesti ditamake wong. Nek ngoten ku ya arep namake Nenggala ki ning jadane menungso. Lho, sinten sampean? Lho, lepat kula napa? Sampeyan nggawa pusaka kula nggawa pusaka. Rasa kok kan gulung diduwa piye? Mboten ya. Mboten kula sampun ngakeni kelepatan. Singgahke. Nun, singgahke. Dilebokke. Nun, dilebokke. Kowe. Diwerangkake maksud kula. Oh nggih. Wis malah konangan kaya ngene. Wong tuwa sampean niku lho ngerti, nggawa Nenggala arep mateni Petruk to. Nah, sing nggawa Nenggala sampean. Cundhomane ajenge mateni Petruk to. Sir kula ngoten. Sare kula tak takon karo sampean. Nggih. Petruk niku sapa? Petruk niku Manakawan. Baladewa niku gedene sampeyan iki tau tate diwong karo Petruk. Baladewa niku iso dadi ratu mergo labuhane Petruk. Baladewa iso mukti awi bawa Cakrawati bau Dedhawa niku mergo labuhane Petruk. Dadi nek ana sing arep nyekara karo Petruk, sing arep gendak sikara karo Petruk, sing arep minta Allah karo Petruk, Baladewa ora trima. Nggih, leres menika. Petruk nika ya gedhe labuhe tumrap negari Mandura. Petruk menika ya gedhe labuhane tumrap paduka anak Prabu Baladewa. Mila sapa sing arep mateni karo Petruk padha karo wani karo Sinur Mandura. Lah, sampeyan ngerti? Ngerti. Lah kok sampeyan arep mateni karo Petruk? Kula mengajeng mateni lampune Petruk kok. Mboten Petruk mengajeng mateni lampu ngarepan omahe Petruk. Lah kok dadak kok cundhomane. Nggih namung kagem girigoda dhateng Petruk kemawon. Anu piye cepet celane Petruk. Iki ngopo iki? Arep tiru-tiru sampean. Ning kata-katane ora cetha. Ayo Bali. Bali mboten Bali sampean gawe nesune Baladewa. Kula teng negara Ngastina digawe kagol ati kula. Kula sowan dados saka negara Mandura tekan negara Ngastina digawe kagol ati kula. Teng mriki ajeng manggawe kagol. Napa kira-kira bukan turunan wani karo Baladewa? Langsung kan bangsa mawon. Bali nggih.
Sing kurang gawean ki Abimanyu. Lho, lah utusan kali kula kok. Lah iya. Mesine utusan karo kowe kuwi golek pendhita sing luwih ampuh. Golek pendhita sing didaya. Aku kuwi saben dina campur karo Begawan Durna iki kapitayanku sithik karo Penemban Durna. Lah kok dadi dadak utusan sowan Begawan Durna ki nak ngececeh wektu to. Oh nggih. Mengke nek sinuwun utawa Ndara Abimanyu dangu kula ken matur pripun? Omongo yen to Abimanyu kon pasrahke perkara iki kalian bapakmu. Lho. Bapak kula? Iya. Bapak Semar? Iya, Semar. Semar ki arep pemimpin derajate ngaceplik kuwi Ponokawan Batur nanging kae Dewa Ngejawantah. Kae dhisik Sang Hyang Bathara Ismaya. Mokal Semar ora ngerti menyang ngendi dununge para Pandhawa. Mula nek nganti Semar ora iso ngandhakake menyang ngendi lenggahing para Pandhawa. Wajib Abimanyu ora trima marang Semar Badranaya. Oh nggih, mboten ming Ndara Abimanyu, kula bapak, kula barang ora bakal trima. Karo bapakne Semar nek pancen Semar niku wong ampuh tenan ya, Kong. Oh iya ta kok. Oke. Ya. Siwa Semar. Kula Ndara. Katon Petruk lawan Bagong Wusuwan. Sumenewa sawetara aku tak ndangu lawan suwaning Petruk apa dene Bagong. Menika langkung prayogi, Gus. Sumangga kula aturi enggal maring pangandikan kelawan ingkang adipun Petruk kaliyan Bagong. Iya, Siwa Semar. Ponokawan Petruk, kula wonten dawuh Den. Murajaba matura. Kepiye nggonira ing ndak utus kaya sowan marang negara Ngastina. Nyuwun priksa kelawan bapa Penemban, ya Hyang Penemban Durna. Menggah menyang endi lenggahing para Pandhawa nggone ninggal Praja Ngamarta Ponokawan. Sewu kalapatanipun ing abdi Tadawadana nalika semanten kula sampun sowan wonten Garing Ngastina. Menapa dipun ngendikaken Ndara Abimanyu sampun laturaken kaliyan pun Begawan Durna. Nanging nuwun sewu. Kula nampi dawuhipun Sri Prabu Baladewa, Petruk rumangsaku sing kurang gawean kuwi Abimanyu. Nuwun sewu lho menika kula nirakaken panjenenganipun Ndara Mandura. Iya Ponokawan. Aku wae sing srawung saben dina karo Begawan Durna ki kapitayanku mung sithik. Lah kok dadi Abimanyu kok dadak utusan karo kowe supaya nyuwun priksa karo Begawan Durna. Lah mbok nek nganti Durna ngerti tugelen gurune Baladewa. Malah janjane ndaramu Abimanyu kae iki jane ngadhep wong pinter ning sing ora ketok pinter, wong wasis sing api-api bodho. Sapa Ponokawan? Mboten sanes kejawi namung bapak. Bapak menika sing Sang Hyang Bathara Ismaya. Bapak menika Dewa Ngejawantah ngendhipun Sinuwun Mandura. Bapak tertentu pono wonten pundi lenggahipun para punden Pandhawa. Malah Ndara Baladewa paring dawuh, kowe matur karo ndaramu Abimanyu, Truk. Kon masrahke perkara iki marang Semar. Nek Semar ora saguh, nek Semar ora iso ngaturake menyang endi lenggahing para Pandhawa, kowe ning Mandura omong aku, bapakmu tak ajari. Ngoten niku Gus Ndara Abimanyu. Miat langening kalanggiwan aklar pandan moncar tinon ler kekonang surm sorotetan padang kasur lan pacaring purnameng ngekono dasari mongso katiga nuwun sewu Den. Lah kok ngoten ngendikaning ingkang wong Mandura. Siwa Semar ora usah dadak selak marang kewajiban. Oh, ngerti lamun Siwanaya Ntaka mlebu pamonging para Pandhawa. Ndak kira Siwanaya Ntaka wis apal marang lagak lagu lan lagyaning kepunden Pandhawa. Mula paringa dawuh menyang endi lenggahing para Pandhawa Siwa Abimanyu ingkang basal sumusul marang para Pandhawa. Nuwun sewu nggih Den, kula mboten ngertos sewa semanten. Sampun kinten kula badhe wisuh lumuh ngentasi perkawis. Den, awi
mangtutke laku jantraning Semar kula kanthi mlebet wonten telenging Wanawasa ngupaya ingkang Rama inggih menika punden para Pandhawa mengkono Siwanayanta nggih ya yen pancen kaya mengkono ayu anakmu aja ning keritut nuntat laku ning Abimanyu monggo Gus kula dherekaken den Semareka den prayitna semuriris Meranos mubang wangaruna kadinetraning
uga rapuh sabdaning kukila kanikara sakatar kene dongane engkung ler pusing pene panca Papa toking hayam wono barep kakangku aja mbok kira aku wani ganggu nggonmu nglakoni tapa brata nanging kadreng nggonku kepengin ngerti wiwit budal saka negara Ngamarta barep kakangku ora taren apa-apa ora paring pangandika apa-apa marang adimu malah saiki mapan ana ing tengahing alas wis pirang-pirang candra suwene barep kakangku ora jugar nggone nglakoni tapa sediamu apa lan karepmu piye yen pancen mengko apa kang dadi karepane barep gambuh karo apa sing tak pikirake mestine aku ora bakal selak bakal nyengkuyung karo wadeking barep kakangku ngene nglakoni topo ning telenging alas Koko Rabu kepareng mbabaruna dhateng ing raipun Arjuna samangke menawi sampun pono menapa ing sampun paduka lampahi tartemtu ingkang raya nyengkuyung dhateng kersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Nun sewu Koko Prabu kepareng kula semadhong dawuh ingkang rayi. Nggih Koko Prabu. Menapa to ingkang ginayu dening paduka Kanjeng Koko Prabu teka paduka ngawon nglampahi tapa wonten telenging wana Pringgalaya mriki? Barep kakangku. Ndak suwun jugalo sawetara nggonmu nglakoni tapa. Paringa pangedhawuh karo adi-adimu. Aja kaya ngono. Aja kesuwen ninggal marang kewajiban kanalindran mundhak tetel kapercayane kawula marang barep kakangku. Ayo yen pancen barep kakangku kersa maring dawuh aku ngaturake panuwun. Lah yen barep kakangku ora kersa maring dawuh, wah ndaluk ngapura. Yen aku kudu bali marang Praja Ngamarta netepi marang kewajibaning kasatriyan barep kakangku. Soroting mandam sumala madangi jroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangrengeng sang Dyang Mananggung sumungkem guling ing dara Arjuna wonten timbalan kembar wonten dawuh ora kuwi wonten dawuh pun kakang nyuwun mangapura ingkang gedhe ya Yayi dene pun kakang ora paring dawuh kelawan siadi ngerti lamun pun kakang nampa sasmitaning Jawata yen nadyan durung pana apa ta ingkang sinasmitakake dening para Jawata nanging gandeng pun kakang wis nampa sasmita tegesipun kakang kudu nglakoni sasmita ingkang wis pinaringake marang Puntadewa. Nalika semana Puntadewa didhawuhi supaya mapan ana ing wana Pringgalaya mangsa semedi nglakoni tapa brata mungguh apa ta keparenging Jawata pun kakang dhewe durung bisa nggagapi marang keparenging dewa ingkang paring sasmita kelawan pun kakang Dimas gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing dereng ngantos pariposami Balacana kasaru saking katebian kapireng penangising peksi dara
ingkang ngarujit penggaling Sang Puntadewa. Nalika semanten tupi mulat lenggahing Sang Puntadewa siga niyup saking dirgantara ponang peksi Dara wau. Kuncang kancing langit kelap-lapaton lerkin sangking risang mawe gandrung Werkudara. Piye? Teka aneh timen ana wujuding manuk dara ingkang niyup sangka dirgantara prapting ana ing ngarsaning pun Kakang. Gusti Maha Gedhe, Gusti Maha Agung lan Maha Priksa. Barep kakangku mara gage ingkang lumrahe manuk dara saben cecaketan kalian menungso mesti mabur adoh. Nanging teka iki nyedak kalau lenggahe barep kakangku. Mula takonana apa wigatine. Manuk dara yen pancen sira bisa tata jalma sak tataning jalma wantah. Sira kuwi sapa lan wigatine apa dene prapta ning ngarsaning ingsun. Waduh. Sinuwun sesembahan kula sampun boten wonten papan malih kinarya pengayomanipun ingkang abdi. Kula menika namung peksi dara limrah. Namung mugi andadosna kawuningan kula menika nilar endhog 3 wonten susuh kula. Ing nembe kula angremi supados sakmangke saged wenteh wujudipun peksi dara ingkang badhe nerusaken dhateng sejarah kula. Sira wujuding peksi dara lumrah ingkang ninggal susuh sababe apa? Teka sira mentala ninggal kelawan susuh. Mongko ndhog ing mapan ana ing susuh mau perlu mbok ngremi supaya mbabar wujud piye ing dara. Ingkang kuwi kabeh minangka dadi anak-anakmu manuk dara. Krana anggen kula dipun bujung tuwin dipun oyak-oyak kan satunggiling peksi ageng menika ingkang wujud Raja Wali tuwin Garuda. Sinuwun kula badhe dipun tedha dhateng Garuda menika kala wau. Satemah kula mlajar saking susuh kula. Tebih nggon kula mabur sampun sayah sewiwi kula. Tumunten kula nyuwun tulung dhateng Paduka Gusti kula Sanata. Mugi kepareng mangayomi dhateng kula saking Garuda ingkang badhe mangsa dhateng jasad kula. Mesakaken dhateng endhog 3 ing mapan wonten ing susuh kula menika sinuwun. Menawi kula pejah ateges kula mentala mejahi dhateng endhog ingkang badhe mbabar wujud piye. Lenging saking menika sinuwun kula nyuwun pengayoman. Kula nyuwun dipun ayomi supados manuk Garuda menika mboten mangsa dhateng kula sinuwun. Manuk dara kene nyaketa kelawan aku mengko aku ingkang bakal menehi pangan karo Garuda ingkang oyak-oyak kelawan kowe peksi. Kahangro sesumbar lindhu bumi gunjing kumaludha guntur ketup ing manuk dara wonten dawuh sinuwun apa iki aran Garuda ingkang motha-motha kelawan sira inggih menika ingkang badhe mangsa dhateng jasad kula Garuda
Sira kuwi wujuding manuk ingkang gedhe. Nanging sabab apa? Sira teka ora ngayomi marang wujuding manuk dara ingkang luwih cilik tinimbang Garuda. Malah kowe bakal mangsa marang manuk dara. Nuwun sewu sinuwun. Menika sampun dados kodrating gesang. Manuk dara menika kedah dados mangsa kula. Apa kowe ora mesakake manuk dara lagi ngengremi ndok cacah telu ing susuhe? Kudu mati dadi mangsanmu. Ateges kowe uga mentala mateni marang anake manuk dara ingkang isih wujud ndok mapan ana ing susu. Babar kawis menika sanes tanggal jawab kula. Ingkang wigati kula namung manut dhateng kodrating Hyang Mahanasa bilih dara menika dados mangsanipun ing abdipun Garuda menika. Mula Kang Sangka kuwi aku nyuwun kelawan sira goleka manuk liyane sak liyane manuk dara iki. Merga iki sing duwe kewajiban kudu neteskake endhog ing mapan ana ing susuh. Sampun boten saged yen to ora bisa saiki kowe nyuwuna marang Puntadewa. Nyuwuna marang aku. Sira njaluk ijol manuk apa? Mengko aku ing bakal golekake waton aja manuk dara iki. Iki mesakake manuk Garuda. Mboten. Kedah dara menika ing dados mangsa kula. Lah banjur karepmu piye? Paduka sinten? Aku Nalindra Ngamarta Prabu Puntadewa. Walah dalah nyuwun pangapunten Gusti. Nadan kula wujudipun Garuda parandene kula menika mangertos bilih Prabu Puntadewa nika Nalindra ingkang lila lair trusing batin. Panjenengan Nalindra ingkang tansah bebantu dhateng sak papadaning titah. Kula saged nglenggana bilih paduka ngayomi dhateng manuk dara menika. Nanging kula nuwun sewu, jejering Nalindra kedah madheg wonten ing adil lan bebener sampun ngantos awrat ingkang sesisih tegesipun ngawrataken manuk dara nanging entengaken dhateng kula. Semanrugi ngawrataken dhateng kula nanging entengaken dhateng manuk dara. Sedaya kedah sak traju lan sak bobot. Ya pancen kuwi ingkang bakal ndak lakoni. Mara saiki coba sira njaluk ijol apa? Sinuwun. Menawi adilipun panjenengan sampun paring panggesangan dhateng manuk dara, mila kula nyuwun dagingipun dara ing badhe kula mangsa menika kedah dipun lintoni dhateng dagingipun Nalindra ing Ngamarta. Arep kakangku. Kowe arep ngopo? Koko Prabu Paduka badhe menapa? Werkudara. Nggih. Aja nyaruhipun Kakang Arjuna, ora usah dadak matur werna-werna. Mbok menawa pancen iki panggasah pangungkaling jiwa tumraping Puntadewa. Garuda wonten dawuh. Apa ingkang bakal sira aturake lan wis mbok aturake marang Prabu Darmakusuma bakal tak wujuti. Ora wegah nggonku bakal menehi ijol daging ingkang bobote padha karo manuk dara. Kabeh dadi srana nggonku ngrampungi perkara iki kanthi adil lan bener. Werkudara. Nggih. Arjuna kula wonten paring ngadhawuh. Goleka watu sartane wujuding kayu ingkang dawa. Manuk dara iki arep tak timbang karo boboting daginge Puntadewa Janaka. Manuk dara wis mapan ana ing pepucuking kayu ingkang wis tinumpangake ana ing watu ingkang gedhe. Garuda wonten dawuh. Muga kowe neksenana yen to nganti abot sisih sarta ora adil nggonku nraju kelawan daginging Puntadewa lan daginging manuk dara. Sumpahana uripe Puntadewa ora bakal mulya selawase urip. Lega lahir batos kula sinuwun. Nanging menapa paduka menika lahir batos anggenipun badhe maringaken
daging paduka kinarya lintu menawi ngantos kula mboten nedha dinten menika kula badhe wejah nadyan tekaning mati bakal ndak wujuti Arjuna kula wonten paring adhawuh pun Kakang nyuwun ngampil curigamu Koko Prabu badhe menapa wis to Yayi aja dadak siadi ngregon-ngregoni Puntadewa kene Yayi mala gage paringna gunjang ganjing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung ing manuk Garuda wonten dawuh mara gage wis padakno ora bakal laku wegah nglakoni perkara iki mbok menawa kanthi kaya mengkene memungsuanmu lawan manuk Dara bisa rukun kowe bisa golek pangan liyane manuk Dara ingkang dadi mangsanmu yata laruta saking godha sang kura-kura yen namutasa sang Sri nyandak ukiraning curiga nengke sang Puntadewa nalika semanten ing pangajap supados tumindak adil lawan manuk Garuda buah manuk Dara ingkang sakmangke Garuda diamangsa dhateng wujuding manuk Dara tinumpangake wonten ing sela wujuding kajeng ingkang saged kinarya nimbang awrating manuk Dara kelawan daging ing Sang Prabu Puntadewa sigra tinancepake wonten lengen den geret mangandhap temah muncrat udira mancur kagiat Sang Werkudara wau. Oh kakangku Koko Prabu Dres kang ponang Ludira temetes wonten ing siti madaning Bantala parandene datan ngraos sakit Sang Puntadewa sigra nyandak lerepaning daging ingkang wis bineset dening Sang Puntadewa tinumpangaken wonten ing kajeng ingkang kinarya tetimbang parandring mangke tasih ketingal awrat manuk Dara sigra datan wigih ringa-ringa nyandak curiga den beset asta ingkang sisih kiwa mengandhap ngantos dumugi tlapakan katon malerah astaning Sang Puntadewa wau. Oh asta kekalih abrang branang kebak getih krana kecalan daging Sang Puntadewa tinumpangaken wonten kajeng ingkang kinarya traju parandene kalaning jagat gayaning para dewa kaya isih abot manuk Dara ingkang samesinipun awrat daging Sang Puntadewa parandene mangke jroning gumun ing batos angupadi adil lan bener Sang Puntadewa sigra nyandak ponang curiga den tancepake wonten ing pupu den geret mangandhap ngantos dumugi dedengkul katon katingal wus ora jejeg jumeneng ing Sang Puntadewa parandene datan wonten pesambating Sang Prabu Darma Kusuma. Oh pupu kiwa tengen bos beset dening Sang Puntadewa namung katingal inggih menika wujuding suku ingkang abrit krana kekebakan getih parandene samangke tasih ketingal awrat manuk Dara
kaliyan daginging Sang Puntadewa. Saya datan kuwasa Sang Werkudara. Wah, barep eling. Wah, aja mati mergo kowe ngeboti nyawane Manukdara. Kok Prabu kula nyuwun wangsul curiga. Kok Prabu mugi kula panturi maringaken. Wah, barep aja edan. Pantok puntaning tekad Sang Puntadewa. Asta suku parandering mangke tasih awrat Manukdara sigra nyandak curiga den tancepake wonten ing padharan sumembur punang ludira dawah kalenggak sirna margalayu Sang Darma Kusuma wau. Oh Dewangkara kinggen lir manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu umeko jamratnya maratani ing Werkudara guru akehku aja kuwatir kang dadi atinira Arjuna kula wonten maring adhawuh ngerti yo lamun ingkang dadi Garuda mau yekti panjenengan ulun wonten ingkang dadi Manukdara mau Kakang Pukulun Bathara Narada ingkang wis sarembug nedya nyoba marang lair batine kadangmu pambayun ya kuwi si Puntadewa. Wah nanging barep kakangku wujude nganti kaya ngono. Wah, saiki malah tekaning pati. Mboya tekaning pati ulun ingkang bakal ngusadani kelawan kadang kita Darma Kusuma. Wah, Bathara Guru kakekku mangsa Baranga. Bekti kula kunjuk Pukulun Puntadewa mboya ana titah ingkang penggalihe ngungkuli kelawan kita kulup wayah ulun Darma Kusuma sayekti netepi kelawan kondang ngumandanging Nalendra Ngamarta ingkang lila lair lan batine lila kelawan pati mungkin arya mbebantu marang sak pepadaning urip mula ora jeneng aneh lamun sira tinengeran kang ludira seta Pukulun sedaya namung nindakaken jejering kewajiban ingkang wayah minangka dados titahing Bathara. Wah, dalah kok dadi kaya ngono. Ora ana kok manungsa apik-apike bebudane ngungkuri si Puntadewa mula ora jeneng aneh. Yen to jenenge Puntadewa, Punta kuwi luhur, dewa kuwi wis ngarani keluhurane wae ngungkuli para Jawata. Mula kang sangka kuwi nggih apa ing kita lakoni jroning wana Pringgalaya sayekti anggaduh kanugrahan sira ulun paringi priksa lamun sejatine Jawata bakal matedhakake wahyu ingkang winaran wahyu Pura Kencana apa ta werdine ya mung jeneng kita ingkang bisa mangun sawijining negara sasat kaya dene Pura Kencana. Pura kuwi papan, Kencana kuwi tembung ingkang sarwa becik. Mula Ngamarta diasta dening Puntadewa tan prabeda kaya dene wujuding Pura Kencana, papan ingkang kebak kanikmatan karukunan sarta kebak rasa ayem tentrem, ora ana regejegan. Kabeh mau merga saka panguwasa kita kula Puntadewa lan perbawaning wayu Pura Kencana marga tampan ana nggih Darma Kusuma.
ngantos persasat mboten ing neraka mboten wangsul dhateng Garing Ndorowati pengajaping manah kula. Mboten patiya kula badhe wangsul dhateng Projeng Ndorowati mboten pinanggih kalan para Pandhawa. Koko Prabu netepi dhateng sasmitaning Dewanggayu kanugrahan. Kanugrahan menapa? Wahyu Pura Kencana. Barep kakangku wis kelakon kedunungan Wahyu Pura Kencana jagat Dewa Bathara pun kakang melu seneng. Pun kakang melu bungah yayi kula mangayu bagya lan ngempil dhateng kamuktening Wahyu Pura Kencana menika yayi. Boten kinten paduka Prabu lenggah wonten ing mriki. Rama Kyai Jodipati Abimanyu ya. Abimanyu anakku nggih Abimanyu. Ngantos bingung para kawula. Dinten sak mangke kula dherekaken kundur wonten negari Ngamarta. Iya nggih cah bagus. Apan wis paripurna gegayuhane wong tuamu nggone gayuh kanugrahan. Lah rak tenan to. Pendak-pendak tindak mesti gayuh kanugrahan. Lah iya, apa ya Tru Wahyune Tru ambuh. Apa gong wahyune? Jumbuh karo tulisan ana ning baliho. Heeh. Aran Wahyu Pura Kencana welah. Welah ya apik iki. Heeh. Nderek mangayu bagya ndara, nderek mangayu bagya, nderek mangayu bagya. Muga-muga Pura Kencana ndayanana marang negara Ngamarta. Tansah dadi negara ingkang dadi punjer-punjering negara sarta kebaking katentreman, kebaking karukunan, manunggal tetunggalan nyawiji padha njunjung marang derajating Praja Ngamarta. Kakang Semar kula nekseni Ndara.